Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana dik Dimas Motor. Iki stok ready. Yo, cocok digawe hari raya iki. Ono Vario 2018, ono Beat 2017. Miosol ya ono FU 2012 si kembar iki loro karo iki padha iki. Karo Supra X. Stoknya ready dik Dimas Motor. Langsung mawon. Iki ono sepeda gede murah. Mulai 16 jutaan. Oleh 150 CBR 150 cc mantap iki. Sebelah itu nah iki yo ono sepeda anyar Vario. Ini Vario sing saiki keren kaya ngene iki. Lampune LED, wesere wis pisah. Yo ono Vixen Movie Star yo warna biru, mantap. Suratnya lengkap tahun 2016. Ban-bannya baru, sik tebal-tebal. Iki ono Mega Pro Jab Style, modelnya keren lek seneng klasikan yo. Ini model-modelannya nerokne W175. Ono yo sepeda off-roadan ini iki, murah iki. 4,5 yo. Wis sampean moro langsung di Dimas Motor ingin Sari Sumber Manjing Wetan perbatasan Gedangan. Yo wis ngene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.